Oh guys, baliknya cah loro, cah telur aku. Mas B, biasanya geret kilo gerobak bebek ini geret keranda guys. Dan los tenan lah si Jiki. Ora yo. Aku jane yo wedi ning yo ora wedi banget. Iyo, yo ten ngono to. Aku jane yo wong e weden. Ning yo ora aku weden banget.